Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel saya di sini. Channel YouTube UMKM. Kegiatan hari ini tanggapan udah lewati pun karet. Kegiatan hari ini tanggapan hari pertama di bulan Juli. Ini aku makan gase pas gase bulan Juma aku jembatan yang lokasi lewati aku kebun karet. Biasanya wong-wong sing meh rabi prewet ning area kene iki apik-apik tenan iki pemandangane kebun karet. Iki lokasinya neng kerja pokoknya. Lokasinya bundaran ini kerja. Dan saya akan menuju Jenawi. Coba neng Jenawi, coba pertama bulan Juli. Neng Jenawi. Tapi setelah sekian lama Juli ini sudah sore neng job. Coba orang-orang. Iki engko Juli, insya Allah. Jope por meh podo karo apa meh bulan Mei rada oke ya wes alhamdulillah dikei rezeki neng bulan Juli ki tapi kok Agustus surunan meh sore nek job ne baik ini hei seniman ngono kuwi kayak nek jope nek pas selo karo sore poso. Iya nih gue ya arang-arang enes ya arang-arang enes ya wis enes rame tergantung rezeki ini dewi-dewi. Iki aku mangkat dewi kepin dewi berdone biar ya luwe nyantai orang kemurungsung aku mangkat juga sing ini ki gencak kesusu kemurungsung lo benar. Menet gas wis teko. Iki munggah gunung asli. Jenenge iki munggah gunung. Nek gunung e yo ketok. Iki dalan sing kono nggih, dalan gede mau. Nek 12 teko Kemuning. Lah engko sore meh rono ketok ya. 12 nek Kemuning. Tujuan Anda berada di sebelah kiri. Berapa sih bang? 16. Berapa kali? Jam berapa? Info pun doa nanti. Ya wis standby ning masjid sisan. Nah, delok pemandangan buri masjid. Sampai pati. Iki seger banget iki ning ngene iki. Dasarnya ning gunung. Jadi ya kuwi. Banyune bening. Mancing yang ini naik air ya.
motor lagi. Ono kata bos, watu ini cek gede-gede. Ijek alami. Kali Jenawi. Kan bener mesti tak santai orang pipi. Orang kerungsung. Ayo apa ya anu ya? Banjir kali. Ring-ringnya mangsang. Parah anu. Kaya hujan. Aduh deh. Aliran airnya seperti hujan. Ini lah rumahnya kena tu ketahui. Rumah Jenawi sampai ke belum tahu dari di sini. Git, bisa nggak? Kalau mengenai jembatan yang ada itu, cepat sangat cepat. Reket. Mumpung ini gak kopi rek. Gak kopi rek ya. Mengintip ledek lagi dandan. Ledek tayub. Ledek tayub. Kuarep tayub ini. Mengintip ledek lagi dandan. Eh, kowe kostummu ngono wae, Pir. Yo katokane ngono lho. Buka Pak, ini ceritanya lho, Pak. Belayu atau belayu? Emah. Ini emah. Tapi lo bonong. Duk, delang, duk, dis, duk. Ini seraginan, duk. Delang, duk, dis, duk, delang, duk, delang, duk, delang, duk, dis, duk, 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 duk. Allah. Allah. Udah Deni caknan. Allah. Salin ini coba lah yang masak nih. Gen. Lirinya apa? Peteng kok nih. Gareng kok samono gede nih. Lek dikorban ke kayak apa orang? Dikorban ke? Betul. Hah? Apa wedok kuwi? Wedok ya itu si Jami. Nek yo ngono kae piro lek sekitar piro regane lek? Iki kadung iki bagiane jenis penyakit dadi murah. Eh, ning sing penyakit kuwi anu yo. Sing di apa polar kabeh yo. Sing pakani suket ngene iki uga. Ngono wong desa ku ora. Eh? Iki ora, kuwi pop, kuwi catul. Iki ora polar iki. Lha nek weduse bareng. Yo, tatapanmu lho, sinis men kok. Mloro. Oh. Lah. Iya. Mir, mau bikin joget. Lho, gleng. Tak tung gleng. Tak tung gleng. Sing kupingin joget.
api ikut kupingnya lo joget ini. Begini ngopo biar aja nguyon nang ngono. Aja nguyon nang ngono. Beranak Senin Wage. Lho, betina. Oh iya, Dik. Dikek ya nempetan. Berarti ben Senin Wage dibancai. Iki jenenge berarti Wage. G Wage. Berarti oke men kuwi yo iki yo. Lah anak-anake. Minggu Kliwon, ini jenenge Kliwon. Kambi gir tabrak dor. Iki sapi nyuting sapi tok wis petang menit ya. Dilon sapine. Gak kopi rek ya iki sragenan iki. Gak sragenan ora. Bula ketutup omongane awake dhewe niki ngono gak ora anu kok. Ora kopi rek kok. Aku mah ngingu sapi ngene iki ra nek sing ngopeni. Ngopeni sih. Ngingu sing ngopeni sih lagi tuku sapi. Ngingu sing ngopeni. Arep ngopo Pak Jalang? Nggih. Oh, jawab to Pak. Ajeng anu. Pripun? Saya berinteraksi. Oh, nggih, pripun? Jawabane pripun? Sing lagi saleh ini mengingatkan pada yang sudah iya, oh ngono. Piye bahasane piye, Pak? Piye? Ngomong apa ngomong apa? Cah sing lagi salin kuwi cah ngendi? Oh ngono. Yo yo santai ngono lho. Jelasne kok. Wor. Lo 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 jas wis. Mas Bepes mari. Pratino Umaya. Delok. Penggemarmu komen kabeh. Panjenguk kowe wis tak jenguk. Iya. Wis tak jenguk ning kene. Operasi uci-uci Mas Bepes. Wis alhamdulillah gak popo. Wis sehat neh, main meneh. Sesok. Sikit. Kopi kuning kok. Dadi iki ngopo? Wah, sebagai apa orang muda ya. Kayak enek tip te melu. Kintil ae. Heh. Enek tip pokoke aku. Lho, main kintil ae. Gawane lamburin. Kintil ae sine kintil. Lih, lih, lih. Udah, Pak. Siapa? Hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Alhamdulillah, di perjalanan mulai. Gak mau sedino utah gak enek sinyal blas neng lokasi kono. Nek ora metu kok desa iki neng dalan lagi ono sinyal. Seperti itu dulu. Iki perjalanan mesir ku meh hampir nek kemuning. Akhirnya sido. Soale wis kewengen jam 5 muncul. Iya, Pak. Ale wis kewengen jam 5 muncul. Wis. Udine kagumen. Meneng. Pas meneng kono lah ya kaku prae semule malah. Tapi sedih. Ora kancane. Seperti itu dulu. Sesuk ning benar kopi prae, darat koyo video sik. Sesok neng jenar begini ya neng jenar tapi beda tempat, beda kelurahan, beda kelurahan.
Malah nek jek nang arek anjenar. Alhamdulillah hari ini lancar. Lanjut besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konten tambahan CCTV.